Indra kang pala tumingal perang campo samya ngedali lir tatit wileting kata Dayu angkong manguncang diti benjang sangat dimicil benjang sangat dimicil adenya ngedali wos lagi wae nggonku pacak baris ngirit para wadya saka negara Tawang Gantungan ngambah laladan tanah Jawa kepapak prajurit segelar semapan manggalane kang ana ngarsa deteke ora sepirwa dhuwur gedene ora sepirwa nanging nyawang brengose bayuh sak lengen gedene gilap sajake nganggo lenga kemiri pelintir sampir ke kuping diadane melang-melang mripate mentel kaya bandeng sapa kowe Mas tambuh marang aku ayo ngaku luwih dhisik kowe sapa lan saka ngendi winangkamu kula dadak lumoh kesosor basane warat wis jamak lumrahe ning dalan wong takon genti tinakon ya tambuh marang aku takon marang ingsun Tumenggung Sudirgapati Tumenggung Sudirgapati ya sak perangan ngarani aku Tumenggung Wira Panigas Rikma apa kuwi Wira Panigas Rikma koordinator tukang cukur mbuh ra idep ning kuwi jeneng kang minangka ganjaran saka Ratu Gustiku sapa iku Manggala Yudha Ndrawati Satriya Sula Bumi Setyaki aranku Manggala Yudha to iki Setyaki aranmu ya Raden Tambak Yudha Tambak Yudha loro edian jenengmu Yuyudana telu ya Raden Wresni Wira papat ya Singa Mulang Jaya 5 ya Raden Bima Kunting 6 paran sediamu menang tanah Jawa 7 gosok kupinge lho piye to aku ki takon kowe nyang tanah Jawa ya arep ngopo lho takon to iki mah ora pati jelas kok mundi dawuh saka sesembahanku Ratu Gustiku Sinuhun Prabu Godhayatma Yagoda Kumara kabeh para wadya bala Tawang Gantungan kinen prapteng tanah Jawa yen bab apa kang dadi karepane aja meneh kok dapurmu ki tak dudono Wasan Dewa Darat kepengin ngerti tak balikake ngerti ya ora dadi boyo pengapa yen to pancen kowe kumbi apa kang dadi karepanmu nanging gandeng iki laladan tanah Jawa kepener bumi Ndwarawati yen to ana wong sabrang kang kepengin mlebu laladan Ndwarawati kudu ngaturake nawala luwih dhisik merga yen to ora ana nawala kang katur marang panguwasa negara Ndrawati kena tak pesthekake menungsa kaya raimu kuwi nindakake dom sumruping banyu utuk api lamur bebida api ruwang lho sujana warat apa abamu wani Mas marang aku
apamu kang tak wedeni ya sajake kok kaya kelang-kelango tenan awake iki jenengmu mau sapa Setyaki wong kang kaya kowe kaya mentas megoro anyar kaya bisa nekuk wesi kliken kaya wani ndilat wesi abang urung tau krungu kondange Raden Masudir Gopati tau tate mbedhah kutha Boyong Putri nek mung menungso kaya dapurmu bangkamu sepiro Mas ya ngantem ora omong-omong bocor lambeku oh was doindo Edian Leno sedidik pilingan sampluk tangan loro gembelo sirahmu cara kok dipepet cara kok cah kene Mas hati aku udah Idya wah menungso tangane ngantem pilinganku semerepet klemun-klemun Idya yo hati aku hati aku yo wes yo urung kalah aku Mas was yo mati kowe woi ya ayo hati kowe Ilio hati aku Edian waduh yo barat hot hati aku Edian yo hot
Widya wis oh manis kenes wicara hati aku aduh aduh ya aduh ya burung kalah aku mas sikilmu oh Widya wis hot pas Widya ayo milio pi kowe aduh Edian puas aduh mati aku tulung konco sapa iki Setyaki kowe sapa tumenggung Krida Manggala kaya campur sari taun 2000-an pen sirakmu mati kowe yo ya aja minggat mati aku Widya wis yo
Mati aku. Waduh. Waduh yo. Wis. Ayo Buri. Ayo belakang Mas. Belakang. Mati aku. Udah. Oh. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Mati aku. Waduh yo. Udah. Yo. Ada jalan. Mati aku. Gunjing langit kelap-kelap katon lirgin sanging alis Wisang maweh gandrung dohari sumitra Bosah basih pindha babatan pacing wadya polo tawang gantungan ya ora maido jebul wong tanah Jawa ki nek kadung tumandang kok ngedap-ngedapi masang panggung wong loro ya diangkati kuwi janjane nekat apa karepe ngirit jan dudu karepe dhewe senengane kok nyusahke kancane nek kancane krenggosan nek toto-toto nunyak-nunyak ki sajae kok bahagia wajane iblis tenan wong saka negara tawang gantungan bongkok ana gaman musawatara mundura aja ana wong kang kemliwer kaya ngopo iki patih Ulun Tani sing maju saeneng-enenge wong tanah Jawa pedhot musuh aku
Sapa iki? Setyaki. Saka ngarep milios komburi mendal mas Sawangi utawa Kakang Udawa iki. Nggih kula sinuwun. Sajae kok gemprobyos. Tur sandang kamu kok blundrahu ku nek apa iki?
Patih kok gulung kuming ning ratan. Gulung kuming pripun wong kula niku perang kok. Mungsuhmu sapa nganti kaya ngono? Wadyabala saking negari Tawang Gantungan. Sekawit bubar mawut palasaran wadya saking Tawang Gantungan nanging lajeng gedhik mangkal ning jero Tawang Gantungan ingkang majeng buta ingkang jan gedhe. Awake mleguk sak gajah-gajahan kok. Setyaki majeng Raden Setyaki kawon. Kula majeng inggih kawon. Lho, lah kaya ngapa butane? Oh, saestu butane ngeten. Butane ngeten. Najan to gapite namung biber ning pulasane sae. Kapangane nggih sae. Pun cekake mboten nguciwani. Kira-kira nek 1500 niku jalan murah. Nggih nek enten sing ngenyang nggih kula kekke. Halo sinuwun. Gandeng menika bubar maut salang tunjang Wadyabala saking negari Dwarawati. Awit jaya ajrih dhateng sumbaripun Patih Pulontani. Lho, sumbar kepiye? Sumbar manguwuh Madyaja wong Dwarawati. Aja kok wong Wadyabala cilik-cilik kaya dedapuranmu sing maju ora tak kemah-kemah. Kae sing nunggang gajah ratu bule dhedhe kae kon maju tak patih iblis lanatane. Arep Sramrata Jayamrata Tipara impang-impang ana wani nyumpari Wanata Mantura Prabu Balata. Celeh nyawang srengenge. Waleh ngemul legine kula. Ayo. Aja mingkat cincing saweta iki Baladewane. Mati aku. Kowe Patih Pulontani. Iya, anu nggih. Kowe wanuh wani nyumbari Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe sing memoto aku ratu boleh nunggang gajah kon maju kok kemah-kemah balunge. Iya. Lho, sapa lho aku lagu ketemu. Kowe mau sing nyumbari aku. Aja kikip, aja silak, ayo ngageng aku. Ora aku ki ora tenan ana sing kandha. Kowe aja mikir. Sing kandha sapa? Sing kandha Patih Udawa. Biajingan tenan udah. Aku ora muni apa-apa kok dikandhake. Ayo. Yen pancen kowe lanang, yen pancen kowe prajurit Maharata, ayo iki Nata Mandura Prabu Balata sing ina ratu boleh tetesi nunggang gajah. Ayo. Iki wis eneng ngarepmu. Ayo, nek pengen mangan, mangano. Pengen nyokot, nyokot to. Edian tenan aku buta kalah galak. Rada mundur. Lena pangendamu kelakon tak untal Malang piye? Dadak nguntal kok nyeng Malang iki nyapul. Adoh men. Cedak-cedakan kene apa rene nggon? Ayo, aten panten kowe lanang. Yen pancen kowe satriya tama, ayo iki datane Nata Mandura Prabu Baladewa. Cokoten yen pekewu saka ngarep, iki saka mburi. Yen to kowe pancen wong sekti, ayo ora dadak kokean alasan ndak malah dadi lagu. Ya. Aja kaya lanang-lanang dhewe kowe Prabu Baladewa. Patih Pulontani, butuh wong saudon saurupan. Gigit kelakon pedhot gulung piye? Kowe iki mung arep gigit. Nyokota nek arep nyokot, gigit nek arep gigit. Ayo, mingkat. Wateking prajurit timbang bali wirang luwih becik bali dadi badhang. Lanang tenan kowe. Lanang tenan kowe Patih Pulontani wani nyepelekke kandhane Nata Mandura Prabu Baladewa. Banteng-banteni tanah Jawa. Kowe wis waleh ngemut legine gula. Kowe wis megah nyawang sorote yang Pertanggapati. Takon bali malah nyepelekke kandhane Nata Mandura Prabu Baladewa. Dublak tungkak cangkemmu bongkok. Ayo
Saramrata Jayamrata dipara impang-impangan kurang bala nyurana kurang gaman bratya ampian kaya wong cala rebutan kaya menjangan mati ora rani gigrek ruku salomaya sayuta mara sanyet niwur kaning atiku cincika saweta iki pala dewane ayo iki gambare wonge waduh Mas ayo Indian ngantek keblusuk aku menungso apa iki lulange ulet kaya kayu ayo kunakno untumu sing paling landhep ayo Saramrata Jayamrata para impang-impangan ayo aja wikat nata mantra Prabu Baladewa Kusuma wali kita wasi Jalatara Ratian Korkor Srana Hush. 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 Oh alah. Jan Gusti nyuwun ngapura nyawa gondela naraga sing kenceng. Eneng menungso kok jan. Tandang grayang ngungkuli kewan. Nyonyonye jerot. Jan lambeku ki mung ngesor karo dhuwur ning kok sing ditonyo lambe ngendi-ngendi lho. Siane bles lanat tangane njata sikile ndugang lambene kok iso ngidoni nganti walalah kelumut makcuh rai sitok kok iso kelumut bles lanatane wong tawang gantungan mundur sawetara nyimpang dalan